Oh,
Pangku, pangku, ketipu naruh.
Kala nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwah putri. Dumateng sesepuh. Pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan. Langkung-langkung perpebunden pangemban pangembating projo ingkang tansah dalam tersenani. Sadaripun monggo kita sarang-sarang katarkan puji dalam syukur dumateng asane Gusti yang murbeng dumati. Salawat so salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam so keluarga kerabatipun ingkang tansah kalau tenggo-tenggo sakwane pun ngantos ing yaumul kiamat samangki. Awit ing wedal dalu punika kawula lan panjenengan sami saged makempal wonten dalemipun Ibu Ngatinem saperlu paring donga pangestu dumateng calon pinanganten sarimbit. Ha mugi-mugi anggenipun benjang anggenipun yang lebih paring agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah enggal pikantuk kekencengan tresna jenengipun putra putri kang soleh lan solehah. Amin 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 Allahumma amin. Ugi mugi kunjuk katur dulur-dulur YouTuber Indonesia. Gino Lovers Indonesia yang tansah kula tresnani. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Kula sakedang saking New Kidung Kencono Campursari ingkang dipun bandhekani Dimas Jo alias Jober. Jenemu apa iman tau berber. Marak sowan tentin pun bandawuh yo kesing digawe yo Jober Dewi. Tentin pun makaryo sesarengan Ragil Kuning Audio Sound System live streaming wonten channel Anugrah Mandiri Jakarta ingkang dipun pandegane Mas Suwandi mijil saking laladan Cijantung Jakarta Timur. Kelasa kadang saking New Kidung Kencono nyonaken widuwati jangkep sekawan cacahipun setunggal boko setunggal dalam jumenengkan kadang-kadang widuwati sekaligus salam kenal lumantar sakadang saking New Kidung Kencono sampun sego ing diri hangai karyo saking sisih kiwo tengen mijilipun jeng Ari Mardia Mardikaning sih New Kidung Kencono. Ari sudah tidak asing khususnya di wilayah Gelagah Ombo. Sudah ralnya Gelagah Ombo. Pokoknya mungkin dalam derek. Derek tang pundi? Tang pundi-pundi. Siap. Ingkang kakak kali. Yeah. Bisanipun Dek Nur Fatma Kidung Kencono. Tiga sampun siaga ing diri pisanipun Dik Leni New Kidung Kencono nyusah kaya kancane. Ingkang kepikasan semoga pisanipun Dik Nuri New
Kidung Kencono. Dalem piyambak paring asma Gino Wibowo, asli saking Laladan Sragen Asri, lenggah wonten Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur. Sinambi lenggahan, sinambi hang rapi, dedareng sampun cumawi semoga sareng-sareng kita midhangetaken kados bindi kiprah saking kadang-kadang pakipan campur sari. Nyung Kidung Kencono. Sendalu sugeng hamidhangetaken. Nuwun matur sembah nuwun. Jalan kunci, engkau mancurah.
ngaturaken salam buka lumantar pasar kadang saking nyukidung kencono iki mboten kata lumpen Mas Purwanto Mbak Suwang Tisa Skendalu, Mas Bayu Segoro Skendalu, Mas Tiono, Mbak Sari Srestari, dulur-dulur YouTuber-YouTuber Indonesia Skendalu, salam santun Mas Sukamto Skendalu, buat kita lovers yang ada di Singapura, Taiwan, Malaysia, matur sembah nuwun, selalu support kita semua, mudah-mudahan dulur-dulur mendapatkan rezeki berkah barokah, amin. Kangge miyak sepinya sono, sinambi yang atas pamrih-pamrih saking, sama kangge Ibu Bleng Kepareng, Ketua IKKG, saking Jakarta, Bapak Haji, sudah di MM, Bapak Bleng Kepareng, mangke nyuwun diberkahi. Iki sama iki wonten Pak Purwanto, Pak Sunako, Pak Agus Sudarno, Pak Endarko, Bapak Bu Haji Rahayu, Nji Bapak Kadus Sudibyo, Bu Bleng Kepareng, Rumah Terasa Kadang, saking Nyu Kidung Kencono, Nyu Sahne Kancane. Ber, iki ber. Kowe bosku saiki ya, dina iki wis manut kowe aku. Semoga pisanipun Jeng Ari Mardika Ningsih. Kidung kencana dedengkote sik Hoyo Hoyo Hey anu ngadeknya jangan di sini nanti sendalnya delesep-delesep tak goleki gonceng kepenak kene. Nah, biar enggak delesep-delesep sendalmu. Oh. Nah, di sini kan enak gak bahaya ta. Nggih. Cengari pokoknya derek jenengan gek sacet-sacet das-das-das-das kakean cerita tanpa guna kakean gunem tanpa gina. Iya. Guna deh. Apalah Gino artinya kakean ngomong tanpa saweran ngke lho. Niki mengke keluarga saking Jakarta kata. Gek das-das-das-das. Keluarga besar saking IKKG. Wis iku juragan-juragan kabeh. Nggih, Mas. Niki nderek Cengari monggo nderek. Ingkang klasik napa ngrunjal nggih nderek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanget pepanggihan malih punika kalian keluarga besar Gelagah Ombo. Nggih. Nek Cengari kan sampun bolak-balik rawuh sini. Dalem niki perdana. Oh, nggih, perdana sawang mriki. Perdana mbok pilih mengke kirang prayogi nyun agung samodra pangyaksami. Nggih. Wah, suwae yo Cak Gino. Cak Gino suwae. Kula niki aja mbek nembe ajaran no. Piye ber? Artise piye, Dik? Kiki. Artise kono iki, Ki. Nembe viral ta? Nembe spiral. Mengko derek Cengari napa kang klasik derek. Iki kok campur sari kidung kencana. Pimpinane Mas Jo. Mas Jo. Jober. Jober. Iki kok kang laras-laras rumiyin, Bapak. Nggih. Okay. Kang klasik-klasik rumiyin nggih. Kersane kang nyemek-nyemek monggo Cengari. Bareng nggih. Oh, bareng. Nggih. Nyoba teng bareng. Kadang-kadang saiki. Bareng, Mas. Kidung kencana nderek latihan. Tak ajar bowo. MC dangdut tok ya, Cah. Gegarane wong akrami. Nyedaki bose. Sinten menika? Ya Jo no. Oh, Jo. Pucat tak niki wae. Tenang, pucat. Sek Jim, wajahmu kok klawu to, Jo? Ora ora njaluk bayaran. Kok klawu lho? Oh, mergo item. Wah, kok kula cerai niku mau klecam-klecam asine yo. Wak-wak pucat niki. Kayak dadi bosku dino iki, gleling. Tutupan datu turupo. Hamong ati pawit
Putri, kok ilang? Neng kene. Neng kok malah malah mendelik lho. Neng ngemarket swanten penjenengan. Jenet neng Jakarta ya wis bubar. Kok wis bubar? Ya neng wis bubar neng kene lekas. Oh, ngaten. Iki wis nyawer ora wae. Ngene nyawer. Iki tenang e, tenang ae. Enje siap. Luput pisan kena pisan ber nyawer ora we aku rono oke cah kene kok nyun sewu nyawer dong ora coba iki nyawer ora. Orang nyaruh tak gorok. Nah gini. Kok nyaruh pucet lho langsung jeng. Nah. Piro iki? Satu. Satu semeneh. Krune oke. Nah laris, laris. Das, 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 das. Ayo tutupan jeng. Berhasil kan? Berhasil alhamdulillah. Tak piuk-piuk ke dagang aku. Laris, laris. Laris. Ya Allah, laris. Kok larise nggo ngono lho ya. Yen gampang luwe gampang. Bojo ber matur sembah nuwun berkah barokah rezekine melimpah ruah saged kangge ibadah wonten Mekah. Nek ra lali yen nangel angel ka tan kena tinumbas arata semoga kadang saking nyukito kencana monggo cengari.
Nggih, pakurmatan kagem Bapak Kadus Sedibyo. Monggo kepareng nyuwun berkahi kadang-kadang saking Nyu Kidung Kencana. Oh, mesti panjenenganipun dawa. Nggih, Pak Kadus. Mas Noko mesti dawa. Nggih, siapa jengari sudah apil. Nek Pak Dadi ngersake apa iki sing lanar? Biasane angel-angel lho Pak Dadi iki nek ngersake. Ampun sing angel-angel Pak Dadi. Ya pangapunten mriku suantene nembe gerok. Nggih, mergo kakean job alhamdulillah menjelang puasa. Nggih, job iki ado-ado ngono lho Mas. Alhamdulillah. Monggo agek tutup jeng ndak kerek laler. Matur sembah nuwun jengari sampun kepareng jenang kula lumantar kadang saking Nyu Kidung Kencana ugi pengetan telumpen katur dulur-dulur Pakde Gepeng keluarga besar Cengkareng matur sembah nuwun Mas Banyu Segoro keluarga besar Serpong Mas Purwanto bakso wong desa Sindalu pokoke sedulur-dulur sedaya matur sembah nuwun salam santun salam budaya salam sehat selalu Mbah Kamto sembah nuwun menika kepareng pak kehormatan kagem Bapak Kadus Rumiyin monggo Bapak Sudibyo nyun berkahipun kalau sakadang saking Nyu Kidung Kencana. Oke, mangke pesanipun Dik Leni. Nggih, monggo mangke kepareng kalih Bapak Kadus. Bagi B Mas Parben Seragim Sendalu. Dik Leni. Ngono tok to? Heh. Ngono semar. Sepote mong mak crit ngono ki yo. Oh, duwe mak sak crit kasiate kok, Dik. Niki dulur-dulur iki wis bareng wepil biru kabeh, Dik. Nggih. Dadi semangat. Semangat, pokoke semangat. Pokoke kanca-kanca iki nek napa nyambut damel enten wilayah mriki iki semangat. Alhamdulillah. Cahyane bening-bening. Pokoke piyayi mriki nyah-nyoh. Seneng sedekah. Insyaallah sedekah menika intipnya surga. Kepareng Dik Leni menika jumeningipun Bapak Kadus Bapak Sudibyo monggo. Monggo Bapak. Kan dalem tidak tahu yang mana penyanyinya. Engkang pun. Pak Dibianto nggih. Monggo Bapak, monggo Pak. Monggo jumeneng. Sik Dik tak goleke mik Dik. Rasa mie wis enek kok. Hek. Kuwi kada luar sa. Kepareng monggo, nyun sewu. Nggih, Pak. Nggih, matur suwun. Niki Pak Bayan niki ajeng munggah kaji dadi rasah nyanyi niki. Alhamdulillah. Niki kula matekke sakniki suantene sakniki ganti kula nyanyi niku Pak Sunoko. Nah, niki monggo Pak Sunoko. Mengke kali Pak Agus. Engkang pun dipiyayinipun Pak Kadus. Niko. Tak kenal maka tak sayang. Nah, monggo Pak Sunoko. Nang wakilke tak sawer. Nggih, dadi wakil nggih sesawet Dik Leni. Bapak Kadus namung nyawer. Monggo. Monggo Pak Agus. Monggo. Pak Asroka oleh Pak Agus. Nggih, lah. Mekke Pak Agus piye, Pak? Monggo Pak Agus. Lah. Dik Leni. Dalem. Pak Agus menika piyayine remen sedekah. Nggih, tak sedekah. Wilujeng dalu Pak Agus. Salim sik salim. Loh. Oh, klentu ta? Ya Allah, pede. Ya Allah, matur sembah nuwun nggih Pak, jenengan iki kok ya repot-repot. Dik Leni, kaca tingale diagem sik, Dik. Pak Kadus sembah nuwun mugi berkah barokah murah rezeki. Amin. Monggo. Bapak lagune menapa? Nah, bawa riyen. Ayo, Pak Endargo iki mana Pak Endargo? Masa ajeng wakil-wakilan lho, Pak Endargo. Kita wakil ke Pak Endargo. Mana Pak Endargo ini? Oh ya, Pak Darko. Pak Darko ke sini. Panjenengan rumiyin, Pak. Panjenengan rumiyin monggo, Bapak.
pareng. Cucuk nilai bawa rumiin monggo. Lah kok tidur karo MC-ne. MC-ne niki MC-ne just tenane. MC-ne niki MC ngangoh kok, Pak. Kok tawan mini terus iki kok plosokan ya. Pokoknya derek latihan menika. Pernah latihan kali Mbak Ari gak pernah dadi ra iso juara. Dek lene. Anu, bawanipun Mas Noko niku sae. Sae. Awi wingi latihane mung online kalih kula. Pripun Mbak bawa kula sae? Sae Mas. Lah pos ndang wis lomba. Pripun Mas lombanipun? Lah kok niku Mas MC. Dalem kula latihan kali sampean niku mireng ke sampean niku mulane niki kula anu kula nderek. Napa anu Pak? Napa kok sampean niku wau? Napa Pak kali kula mawon Pak 500. Lah nggih, mboten napa apa? Pak, mboten sah. Mboten sah kula privat mawon. Mas dadi ati cobi. Kalau niku wau anu mirengke kalih Mas MC niku wau. Nggih. Nek kalah isin aku nggo, mulih aku. Gegarane. Kirang nginggil, Pak. Kirang nginggil, Pak. Nggih. Gegarane. Nah, kedahipun jenengan sing menerke, Dik. Nggih, jane nggih pun kula penerke, Bapak Emel mawon. Dik Ari, lah ngajari iki piye to, Dik? Biasane iki Mas Noko kalih kula manut. Angge tak penerke ngoten niku manut. Ora mbok paringi pil biru sik. Apa kuwi? Monggo. Nggih, sip. Coba Mas titingane sepinten? Gegarane. Wong akrami dudu bandha dudu rupa hamong ati pawi bener luput pisan kena pisan Dik Leni dalam tugasmu ngepaski nggih mangke menawi ajeng reset mangke kula penerke Pak nah mang paske yen gampang luwe gampang Dik Leni dalam cair rung dereng mengke to ya sabar lho wis MC tak mulih kowe kalah aku yen angel hangel ka ha ha Dek. Monggo Dik Leni. Pinuk ra. Dilanjut Dik Leni. Kula ingkang nutup, Pak. Ya, monggo. Mboten sah ditutup mawon, mengke dibaleni. Dik Leni. Dalem. Ongkekane piye? Ah, ya Allah, mat Mas. Lho, lak ngoten niku to. Cair to. Aku perkewo karo MC-ne dadi aku iki. Nggih. Matur nuwun, mugi-mugi berkah. Matur sembah nuwun Mas MC. Langgame Pak Noko monggo. Monggo dipun lajengaken mawon. Nuwun dhewe mung derek didonga mawon. Nggih. Donga niku nggih. Terus langgame nggih, mengke ndak anu kirang prayogi. Monggo dibuka. Anu, nyilih Pak Bayan jare.
Nggih, monggo, Mbak. Saestu panjenengan mboten bika, sekedhik mawon, Pak. Saknyukan katon lho, Pak. Pak Noko. Mboten kersa. Nggih, bayar kok, Mas. Pak Noko kok. Nembe serak. Dik lene piyayi mriki pokoke seneng sedekah. Alhamdulillah. Mekke nggih wonten Mbah Galak, Dik. Iki senior saking Jakarta. Juragan sate. Nggih, Mas. Langgamipun nggih, Pak. Sampun wonten nawala mangke ngersakaken lewung. Oh nggih lewung. Nggih mangke diaturke lumantar sakadang saking nyukidung kencana. Nyune iki nyusahne kancane. Kok dadak nyusahne kancane to, Mas? Bose. Bose kang punika kula. Kalah yang anu pakulyatane klawu niku lho. Pokoke wong iki abu-abu rupane. Nggih. Kulite klawu. Oh,
penak e. Penak tenan ya kudu kencana. Piye iki? Heh, Dik rene, Dik. Nah. Apakah ada mangsa? Pokoke kowe bagian keuangan, Dik. Iya, iya. Apakah masih ada mangsa? Ya Allah. Apa, Dik? Garwane wong liya. Oke. Nggih. Mas e seneng kok lagune garwane wong liya ya, Mas. Senenge bojone wong kok, Dik. Apakah betul? Enak ya? Ini di Jakarta juga pengendang handal. Oh, ngaten. Nggih. Niki dibablas nek enggak apa-apa nanti diwalik ya. Nggih. Walik-walik larase, nggih. Kadang-kadang nyuwun dipun bablasaken GWL garwane wong liya. Mas Pur mengke le wong dipun tenggo. Monggo ingkang badhe mbeksa ya urung matur ding ya Mas ya. Monggo sik Dik aja kesusu to. Lah aku senenge kesusu kok. Kok salah ingin to kowe? Banget. Bapak kan joget terus bapak. Ye, iki mung ade iki saiki bapake. Bapak ya, iki bapak joget. Nyuki dong kencana lo iki. Ayo Dik. Dik Mariska. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung seliramu pujane ngati ayo deh. Andani kok kepethuk-kepethuk bangsa barang garing ngene iki Mas Dino ya to. Nggih. Beda yen kaadane ana kulon pokoke. Iki jan garing, masih kok jober nganti kelawu kok. Lah nggih, ingkang bagus sami sehat. Oh nggih no. Nggih. Pokoke kula ngaturaken wilujeng rawuh kangge panjenenganipun Bapak Slamet Wiyono, Bapak Haji Sudadi, lan ugi sedaya paguyuban rencang-rencang paguyuban saking Jakarta, Korwil seluruh Jabodetabek pada malam hari ini hadir. Alhamdulillah. Nuhoni dawuh saking panjenenganipun Ibu Ngatinem ingkang kala dinten mangke enjang menika miwaha putra mahargya siwi mugi tansah pinaringan wilujeng wit seawal ngantos akhiripun gitu. Mas Gino, siap. Nah, niki lagu Bapak Ibu sedaya, niki garwane wong liya menika Reto. Pencipta lagunya adalah Mas Gino gitu. Matur pembawa sembahku. Dari lagu ini Mas Gino sendiri, makanya ini artis dari Jakarta. Pramila niki digawe tayub nggih. Biasa pokoknya Mas Agus menika mangke menawi sampun dipun paringi tayub wah jan jogete jan pokoke nyenengke pokoke Pak Sunoko, Pak Sunoko niko pembonang nggih wes tu niko saking berkahi Pak Suroto nggih panjenenganipun Mas Agus menika
kenong. Nggih, pokoke mriki seniman sedaya alhamdulillah. Mas Eko Jober menika anu slentem ning yo molah malih nika ora matok. Cah nika mesti gagas. Nggih, asli nika ora patik cetha. Monggo dipun lanjut mawon. Monggo Dik ditutup, monggo ndak karek laler. Ning ngopo sliramu nika? Tinggal aku. Tinggal aku. Bakal sangu bakala dan sewu mas mas wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu do kan niku bakalan ayo ngarep arep mungkin jenengan saya Salim. Nah, Salim nang kene disoting lho, Mbah. Dhewe soting no. Salim. Wicarane ya kosek to, Mas. Ayo, Dik, lene. Emang kok, Nduk. Jan anakku gino iki ngisin-ngisinke bose kok. Ngrekese kuwi lho, Mas, ya Allah. Nek ngrekes karo mulih ra entuk sangu lho, Mbah. Apa ning Jakarta ki ya kurang agung ngono lho. Kesel geting aku. Ya ditutup ya, Dik. Ning ngopo sliramu nika? Tinggal aku. Tinggal aku. Kaya tanpa dosa. Tinggal aku. Aku singgung lanyum ngapura. Matur nuwun. Dik Leni kita kembali lagi. Yeah. Katur Pak Rupa, katur Pak Agus, monggo Pak Agus diberkahi. Mangga mangga Pak Agus. Tindak mriki. Gus. Niki pun suwuk lho. Nggih, engko Dik. Dik Fatma kok bagamu sing nonom ya, Dik. Ayo Dik Nuri. Dampingi Pak Gus, nggih. Eyang Omi sembah nuwun, Mbak Eva Andara sembah nuwun sing dalu, Dik Rizka Moriska ganasnya Indonesia. Monggo Pak Gus kepareng. Matur nuwun dulur-dulur sedaya, luar biasa garap-garawan wong liya, sukses kagem dulur-dulur sedaya. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Agus. Nggih, niki nek kula kenyanyi niku. Pripun, Pak? Anu, mboten saged. Oh, lah pripun? Ajeng ngersake pripun? Biasane Pak Pur sing sae niku suarane. Ah,
wakil lho ujug-ujuge jenengan. Ning mboten kula mboten ajeng wakil. Kula ajeng nayub mawon. Oh ngaten nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya. Kula ayub. Siap. Ayub mboten apa-apa nggih Pak Bur nggih. Nggih. Tembangipun menapa menika? Kijing miring. Ah, Warudaya kijing miring. Warudaya. Warudaya. Nggih. Monggo Mas. Dek Nuri. Dalam. Ben sandalmu tidak dlesep-dlesep. Ya. Anu di dhuwur, Dek. Oke. Okay. Ya rada kepenak nggih. Penak ning dhuwur ya. Heeh, nang isore pegel. Yen sewu Pak nggih. Katur Bapak Suparmin, monggo Bapak Suparmin kepareng jumeneng. Monggo Bapak Suparmin. Monggo Pak Parmin. Monggo beksan tayub. Pak Parmen yang kundi monggo jumeneng Pak Katur Pak Parmen monggo bakala monggo Pak Amir. Pak Paino, monggo Pak Paino. Parian Pak, kersa mboten? Dek Nuri. Kita absen satu-satu. Absen satu-satu. Pak Parmin, Pak Paino. Terus, sinten Pak Dik? Nah, iki sing nggawa daftar. Pak Amir, monggo. Pak Paino. Sinten mawon? Pokoke kita absen siji-siji. Monggo. Sinten mawon? Ayo entakan, Dik. Niki. Niki Pak Amir. Lah kok jek enom? Kok jek enom menek iki Mas ya. Monggo parian Pak Gino napa kula? Monggo. Timun sikarane ayam bangun rumah tanggane waru waru doyong doyong neng pinggir kali lumong ngandong ra bali-bali isar koro nonggemai namuron jolimo anae baru-baru dayang Mas dayang neng pinggir sama ayo mablang-mablang sayang irna sepoma ingang sabut dibon absen monggo si. Pak Amin pasrah Mbak Ari Pak Paino Pak Sinten mau Mas
12 nih kijing miring. 12 kijing miring. Siap. Jan. Siap ya pak. Terus saya kiat nggih. Ah, alhamdulillah. Dereng-dereng pun rokok jenenge. Iya, iya. Aduh. Oh, nggih, Pak Amir, Mas Amir. Nggih. Alhamdulillah barokah. Mantene sakit janda muda. Oke, lha ora apa sak serondo. Matur sembah nuwun. Barokah. Telas kerian terus kijing miring ya, Pak? Heeh. Aku semangat tak ngene iki. Ya, sepira, Mas? Sak ngene. Oh, nggih. Menika Pak Sinten, Pak? Pak Amir, pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Pak, ampun percaya kali penyanyi lemes. Kedahipun panjenengan iki yo nayub mboten kok, Pak? Nunggane diparingi tok. Monggo. Walah. Sepira, Mas? Tak meni. Ini gampang lali kok ya nek ra nyekel. Timun di bumbu miring, aku rasa pun Blas ke miring Mas. Kijing miring Mas. Onje. Ingkang slendro. Lah. Bapak iki Dik operation. Pripun? Mudeng laras lho. Oh, ampun. Aku pamane aku. Jenengan ngertos? Blas. Dik Nurin. Penika pamundutan. Pak Amir nyesaken podhang kune. Oh, onje. Siap. Siap Bu Ari. Kadang-kadang lepster menugrah mandiri mata sebadur sedalu. Selamat malam, sehat-sehat semuanya. Dik Nuri. Nun. Ah, menika. Mbok panjenengan kersa nayub, monggo kok ketoke dengule jenengan wis. Ah, ayo. Dik Ari. Dalang. Sehat. Sehat mo. Kita merapat nganu ke ketua IKKG Jakarta. Bapak Haji Sudadi MM. Nggih. Yayine Kang Pundi? Ngacung. Monggo, Pak. Monggo miring. Monggo miring jenengan iki ya. Monggo Pak. Lenggahe teng pundi Bapak? Mriko Dik Nuri.
Kakang pundi? Mriko. Oh, wonten ngajeng. Tak kenal maka tak sayang calin. Nggih, menika? Ijin. Nggih, sikil dalu. Mugi tansah panjenengan sehat murah rezeki. Amin. Ngersake lagu napa, Bapak? Napa badhe nyekar piyambak monggo. Nyekar piyambak. Onje siap. Satu kehormatan buat kita semua. Iya. Bahwa ketua IKKG Jakarta Bapak Haji sudah di MM. Menika. Onje. Gampil menika. Gampil ning rampung meneh ngene iki. Mandek sanggon-gone men mboten apa-apa ya. Tayung niku mandek sanggon-gone mboten apa-apa. Ayo. Sekejap Pak Agus sampun puas dereng. Dereng. Oh, onje. Oh, sampai meneh. Oke. Baiklah. Ayo Mbak. Ngandi? Kelas kirian ya panggil. Terang tiun terun terpet jene. Gil kuning sound system saja sih. Pak Samsudin warga Laras monggo. Nanti
Bu Aja Rahayu monggo. Ampun rokok-rokok kantong mboten penak kula ki estu mboten usah. Mustah repot-repot Mas. Kok meneh malih ngoten. Oh, ajeng pijet. Ajeng pijet sikil pegel. Walah. Ya tekan. Cedet tresna jroning ati. Jantan luntur. Saremu nek apik men, beda karo sing Jakarta kae. Heh. Iki ido kencana tenan. Kok beda? Heh. Iki sapa? Heh. Asline iki kae kawe. Masyaallah. Gak bahaya ta, Cok? Ber. Kateng Mas Marvin Seragen sing dalu selamat malam tebanu Mbak Sari Selestari keluarga besar Jawi bagian timur sembah nuwun sehat-sehat juragane bakso wong desa Mas Purwanto sembah nuwun salam sehat nggih katur dulur-dulur sedaya pakermatan salajengipun katur ketua IKKG saking Leladan Jakarta jumenengipun Bopo Haji Sudadi MM sumangga katuran jumeneng rotok rotok Mataraman kata-kata. Wina apa Pak ngene. Anu nderek aja sedekah nggih monggo. Nggih. Njenengan berkah Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pinespo, tamu undangan. Dalu niki regeng sangat nggih. Alhamdulillah iki gara-gara Mbak Ari dan sak kanca Pak Dalang Yadi alhamdulillah rawuh. Mbak jumeneng Pak Yadi biar teman-teman lagombo mboten pangling njenengan. Pak Yadi selalu rawuh nggih. Alhamdulillah. Nggih, dalu niki sepindah malih wakili warga KKG ingkang boten wangsul ngaturaken tumut bersyukur dumateng Ibu Ngatinem ingkang sampun atong wiwiti
nindakaken darmaning sepuh Amiwoho Putra Amargya Siwi. Mugi-mugi pengantin kekalih mangke dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Pikantuk putra putri ingkang soleh dan solehah. Amin, amin ya rabbal alamin. Lan bijang-bijang mugi-mugi anginipun cap kumpul diparingi lancar. Amin ya rabbal alamin. Pak MC untuk nyanyi saya itu sudah diseleksi di Jakarta. Saya urutan bontot di KKG, jadi saya enggak ada bakat nyanyi. Dalam buatan pitados Pak Ji. Saya lagi nyari Mas Indargo, mana ya Mas Indargo tuh? Mas Indargo, monggo Mas Indargo. Saya punya jago nih Mas Indargo nih. Mas Purwanto ke depan lagi enggak apa-apa, Mas Pak Arno, monggo yang remen nih. Malam ini kebetulan Saiful Hajat, ini Mas Jober itu tokoh seni IKKG. Ya saya terpaksa maju ini karena menghormati beliau. Ini kalau enggak ada kita-kita Pak Jober itu sudah gulung nih. Tapi mungkin nanti bagian belakangan. Monggo Mas Indargo. Mas Indargo monggo. Mas Pur, berdiri lagi Mas Pur, enggak apa-apa Mas Pur. Ini mumpung ini. Saya mau ngatir Pak Selamat kurang sekeco gitu. Ya. Matur Pak Selamat, Pak Warji, Pak Patoni, Pak Jupri. Sini Mas Indargo. Bowo saged Mas Indargo niki, Pak Purwanto juga saged. Dik Fatma, ayo berdiri sayang. Mbak Ari majeng saged Mbak Ari. Dik Fatma juga boleh yo berdua. Mbak Ari majeng-majeng ngoten monggo. Monggo Mas Indargo. Kater Mbak Sari Selestari mengkaitu bertanggung ke hati kesekso. Iki watan lewung mengkaitu setunggal pokok setunggal. Sri Uning ya, wah ini pas Jawa ya. Iya, Alhamdulillah. Jawa berkah. Pula tak nyobi ya, ini karena saya latihannya dengan Mas Jubir, saya tak tes, tak nyobi Bowo. Iya, sedikit dawa Pak Ji. Tapi sebelum Bowo Sri Uning, saya tak anu, tak nyoba Bowo sedikit anu. Karena tadi saya di perempatan dengan Pak Purwanto, lihat suasana sekitar perempatan itu luar biasa. Tambah sumpringah Glagombo. Tambah regeng, tambah maju. Ini saya tak apalagi ada warung sate IKKG. Ini saya punya penyunan bawa sedikit ini sebelum Juning nanti katur Pak Bayan CS biar tambah semangat. Panyuwunku Glagah Hombo tambah maju, murah sandang pangan, ratan jembar tur ngangeni, tresno tulus nadyan apa ono desa. Tepuk tangan ya untuk Pak Bayan. Saya semangat karena lihat Mas Supri, Pak Bayan tadi untuk menuntaskan Glagah Hombo Sport Center luar biasa. Tepuk tangan untuk beliau dan warga Glagah Hombo. Biar tambah maju ya. Ini saya tak nyoba Bowo napa? Sri Uning. Nanti yang nyanyi sampean tapi bawa lagi Pak Pur. Latihan ya, latihan. Jadi tes apa di depan para penggemarnya Mas Jober ini. Jadi anu, betik-betik Mas Jober itu sebagai tokoh seniman di KKG. Biar beliau tetap semangat untuk membuat karya-karya baru, memberikan sponsor, mengajak teman-teman di KKG untuk berseni yang baik. Okay. Pak Pur itu sudah banyak simpenannya tuh, gending-gendingnya masih Dargo, Pak Darno, yang lain-lain juga itu. Pak Bayan masih pekewo karena ada Pak Purwanto, ada Pak Sunoko pekewo beliau. Kalah ya. Si Uning ya. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban.
putra Kanjeng Surolawe. Duk prangkem bojone koro bepilo wiratmaya. Tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. Monggo dilanjut Mas Sindarko sama Pak Purwanto. Jin, monggo Mas Pur. Jin, matur suwun, Mbak. Luar biasa lho. Menika macet. Sak menika pemajuane. Niki kabar kok dereng malih Mas Pur. Mas Man dereng nate bawa. Di bar niki, Mbak. Bar niki Mas Man kedah bawa lho. Mangke diurutke. Aku lah niki ya, Mbak, ya ora apa-apa. Diapet karo pancuran Bapak bawa. Mana pola lajeng akan langgami pun. Bawa lagi. Bawa lagi. Kontestan bawa. Oh. Apa mungkin mau langgamnya? Ampun, ampun pucet toh remas aku. Oh, yen entawa. Oh, yen pelok, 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 pelok. Ah, ge. Ge, Mas. Ge. Yen ing tawa sekejap Mas, sekejap miringaken tingtinganipun Mas. Yen ing tawa ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko ingang koso janji janji kuele thanks.
tangis saya. Sekejap, Mas. Ampun kesusu loh. Tangis. Niki pun tangis. Jelas seperti lu. Mas Endargo. Tangis sing tias, monggo. Tangis sing tias. Padahal ya mung tak demok lho. Ngenteni padang yang cak grontol-grontol. Lah, dua. Sembah nuwun, Mas. Berkah barokah. Menika lagamipun menapa riye? Pripun niki? Kala mau bawanipun sledro Sri Uning. Sri Uning pelok. Nggih. Sledro mawon. Sledro aja. Nggih. Bawa awal kemien nggih Mas, kala wau Sri Uning. Mboten kok bawa wae. Penak men. Apa arek lomba bawa piye? Oh jelek entek wektune. Iki Pak Patone urung iki. Nah. Aras sipun slendro slendro. Slendro iki mbok tuwa kok nduk dadi kepenak. Tenang. Sri Uning mesti katuben. Yuk, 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 y
Sidoran do. Oh janda baru. Janda baru. Ya, oke. Okay. Lanjutin no. Katresna neng wirat moyo. Di Ari, saya ngerasake janda anyar yang kang bundi Mas Parmin ji. Janda anyar yang sakit rindu monggo Pak. Sakit rindu monggo keparang Pak Parmin. Masih wonten menika? Tesih. Insyaallah, oke sing diajak kan Mas Dik Jo. Kita sampai jam 4 pagi. Jam 4 pagi. Gak usah mulai sesuk. Kesakan engkang monggo Pak. Adik-adik kula. Nah, niki kang tesih legan Pak anu Pak Parmin. Iya nanti kamu rati longgar sedoyo. Bemo. Nanti kita rati rapet. J. Pada milah jadi kula pak. Milih pak. Oh kali penjenengan dok. Nunggu lagi nama ngomong tua nih. Tidak normal. Ayo dilayani. Yuk kadang-kadang yang sapu barang unu kok. Ayo yang merasa janda ayo ngatek. Oke, sacet. Janda baru kali sakit rindu. Yes, ya. Banyak dek Leni, gaskan dek. Oke. Okay. Das dek. Yuk. Ini semuanya bedideng. Kok ngejenan gak ngertas bedideh baru? Oh, cah gawul lho dek. Dek-dekan dek-dek sampai bawah, sampai bawah. Dek-dekan dek-dek dek-dekan, jantungku dek-dekan, nalikone aku klungu kabare. Kabar napa pak? Ora nyono dek, aku ra kekewa. Apa bener sliramu wis pemisahan? Kok sik to Mas? Saiki to. Oh, ngurung dikoplo kok ya. Tretek panas. Sampai bawah Dik Len, sampai bawah Dik Len, sampai bawah Dik Len. Ayo Pak, sampai bawah Pak. Oh, he ya. Tok. Alalalalala. Dik, piye Dik? Angel arep munggah. Ah, kamu kepetel loh Dik. Gendong Pak. Oh,
bingung ati. Niki mengki wali katur keluarga besar saking IKKG Jakarta mas-mas kabeh. Nggih niki bapake tesih tandukane. Nggih. Kripik gedang kripik telo jadi ora jangan sombong-sombong monggo. Sakit rindu, sakit hati. Oke. Lagune Roma iki. Heeh toh? Nggih, nggih. Ya. Oh, mantas nggih. Sakit rindu bener. Iya, Dik. Ati tindu. Adi keluarga besar saking Sambi Rini Wiyat Jundalu yang Omi Mas Parmen Seragen monggo ditelaske empun ta ya sakit rindu bar niki walik Karang Taruna terus dulur-dulur warga besar saking IKKG Jakarta. Bagala monggo berapat
tunggu-tunggu rani omong siramu. Rima wangi dati impenku, wani sumpah opo jalukku, wong ayu jong buyang guyu. Sembahanun Pak Pur berkah barokah. Niki saderengipun karang taruna dulur-dulur saking IKKG Jakarta. Pak hormatan setunggal lagu katur Mbah Galak, monggo Mbah Galak. Bar niki langsung katur ingkang karang taruna ingkang nem-nem. Monggo Mbah Galak.
diberkahi rakitan setunggal lagu monggo. Bareng-bareng balik karang taruna ugi kadang-kadang saking Jakarta Ika Kage J Sebanduun. Papat mbah, siji loro telu papat. Lara Jonggrang monggo. Jenengane karep piyambak. Bareng kimi-kimi mas-mase lagune napa monggo? Lamunan oke. Bareng iki mas nggih. Niki katur mbah Begalak Rumiyin setunggal. Nggih. Bareng iki wali Lamunan oke. Roro Jonggrang mawon. Nggih, niki pepeling monggo nderek. Kapok entek wong iki. Satripun lamunan nggih mengke katon kadakan. Nggih. Yang ngene sebab nggih. Mas rungokno. Pepeling lanjut Lara Jonggrang bonus. Oke. Oke. Iki ngate kabeh, berarti siji-siji. Monggo ya, Mas. Dereng kondur Bapak Sebanduun. Tentu
terhebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jaga. Ayo wae ora. Putra Prabu Bangging Raden Damarmoyo. Duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Loro jumrah manuta sunku. Jim, Jim, kita mau nyapa sama teki. Rene sek dong, nanti dawuhi kok ya. Dek Lene. Dalam, dalam. Monggo. Niki sama wonten panggut Lamunan. Besok boleh tekan bayam sek. Ya, masih Lamunan. Sajake sek dek duit delik kabe. Delik kabe. Wis masak cekal Lebah Galak, sobah kowe ya warna. Tetep ketok kak Mbah Galak kok ya. Jaka bagus kowe aja ku malungkung. Mas, perang iki mas. Ayo mas. Ya Allah kaya pinter. Ayo mas. Mereka bawa lagunya Lamunan. Mbak Leni. Halo. Monggo. Pripun, Mbak sayangku. Iki lho Mbak, Mbak Ari. Aku etok lo yorinian kok. Oke. Gak bahaya ta? Tidak dong. Tidak dong, aduh ganteng ini merah. Cihui. Ya ini lagunya apa mas? Lamunan, oke deh. Ayo maju Pak Warno. Joget, joget maju ya. Nih yuk, tenano, orang rugi dong. Jaka bagus kowe ajaku malu. Rayuannya itu loh mas. Ayo mas kancan ini megun gayeng mas. Ayo sini. Siapa ya mas? Ready masuk. Ya sini sama Ama. Ayo to leh ngerame gitu. Nuri, yo, Nuri. Yo leh, ben rame leh. Cius. Dasar cah ganteng, penak tenano. Pindo samudra masa. Masnya sama ibu ya. Yuk. Thank you.
lagunya ya, apa? Ada permintaan juga ikan dalam kolam. Oke, siap. Oke. Ikan dalam dari kolam ditampung. Bose, bos siapa namanya tadi? Mas? Gala-gala, oke. Ya. Ada siap. Lintang Asmoro. Lintang Asmoro, terus? Ya, masnya? Ikan dalam kolam, apa? Gala-gala, siap. Lintang. Mas siapa? Mas Lintang. Mas Edi, oke. Lintang Asmoro, ikan dalam kolam. Iki yang mana di Ari? Lintang dulu. Oke, siap. Mas Parvin Sregen, Mati Sebandung yang selalu pantang di channel Anugerah Mandiri Jakarta. Ragil Kuning Audio Sound System Mati Sebandung, Sak Jose Nyu Kidung Pencono Campur Sari Gewajo. Yang Umi Sebandung, Mas Mo Yadi Sindalui, selamat malam. Ya Cengari, ya. Kita ayo, mau melaku-melaku. Kita duet bersama, ya. Kita melaku-melaku. Ayo. Kita bertiga, berempat tidak apa-apa. Yuk kita semuanya ke sana, yuk ngerampok. Oke. Yuk, kretokan etal. Ya. Oh, mic-nya. Oke. Dik Leni, Dik Nuri, Dik Fatma, ayo ngatek kabeh. Iya. Oh, nanti saja, nanti sana. Dik, sini dulu. Dik Leni. Sini dulu. Tabel sana nanti. Aku bingung. Oh, ngantri dulu, tabelnya ngantri dulu, yo. Nah. Kita ke studio satu dulu, Dik Leni. Geng. Weh manut germone iki ayo. Iya. Pokoknya manut germone. Wah, tak del abeh ya, yo. Dik Nuri, ngatek ra. Oke. Okay. Yang mau nyali tangan semoro. Oke, okay. Siap. Mas, ya. Dek, terima kasih. Ini. Duduk manis. Siang pantoro ratri, moeleng manis ganti. Setiaku bisa adueni marang sang dia sulasmi.
so adueni marangsa dia sulasmi paman kebos yo sama gerwonya dapat berapa? Ini Bang. Kok kamu cuma sedek? Nah, lumayan, ini yang, lumayan. Nah, ini lumayan lah daripada lumayun. Gala-gala terus ikan dalam kolam dulu. Oke. Okay. Keripik gedang, keripik telur, jodoh jangan sombong-sombong. Siap? Oke, okay, kita tanya dulu.
Atensinya kita pokoknya insya Allah kita kasih semua. Meja sini apa lagunya sayang? You see? Oh iya, sini biar mikir dulu pengantennya. Yuk kita kasih ikan dalam kolam dulu. Tak tanyain sini lagunya. Ya dek, Rama, berdua. Dek, aduh. Ada kayak. Oke, pengantinnya minta nemen setelah yang satu ini. Iwak nang jeroni kolam sih. Ayo Dek Nuri, Dek Fatma. Ayo Dek Nuri, tak meluk aku ya. Bila ingin melihat ikan, ayo yang punya ikan dalam kolam, di dalam kolam terangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda, cara lincah. Asik, agak kesini ya. Ya, biar lo enggak. Thank you.
Oke, masih ada gala-gala. Setelah gala-gala nanti yang punya nemen diaturke. Kok MC ini kok lempoh to iki? MC ini lempoh. Antrine mrikine nggih galak nggih. Pokoke kripik gedang kripik telo. Jadi orang jangan sombong-sombong bar niki mengke kembali ke yang cantik-cantik ada nemen. Masih nyanyi dhewe to? Oke, oke. Tak golekkan mic. Nggih. Mas Parmin Seragen matur sembah nuwun yang ngomi semuanya. Terima kasih matur sembah nuwun Mas Mulyadi. Monggo, siap. Kita tak golekkan mic lagunya gala-gala. Ayo. Tunjukkan ya, sesuk iki ngomong sae ben semangat. Dek Fatma berdiri gerak. Baiklah. Ya salam. Nyawer wae aku. Bosnya Jogja tuh Mas Jober. Maju. Apa sudah ku menang berhenti memadukan ingin rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya.
sehingga ku bersedih. Buat jalan santai-santai masih ada nemen. Nemen. Oke. Okay. Ada nemen. Ya Dek Nuri. Menemen tak ya? Oke, nih. Oke, yuk kita ditemani Dek Nuri yuk. Lagu ini menemen. Boleh? Oke, oke. Ayo artisnya, gelagah. Apa gelagah apa, Bom? Oh, dari Jakarta. Oke. Kemayoran. Kebayoran lama apa Kemayoran? Kebayoran. Kebayoran suwe. Oke, Depok. Anak Depok. Oke. Tangerang, ayo goyang. Tangerang, Depok, Bekasi, Jakarta Selatan, Tebet, Juragan, paling apa gabus, oke. Ayo duo gemoy. Amelia, selamat malam sedalu, Amelia. Bosku, terima kasih.
Kita informasikan, kita sudah dapat jawilan dari Soibul Bait. Kita dua lagu lagi bersama kadang-kadang saking nyukidung kencono. Yo, kedua lagu lagi, lagunya apa Mbak Pengantin? Kelingan mantan? Masya Allah, saya jenengan bisa aja apa? Nemu, oke. Okay. Setelah nemu nanti lagu closing, lagunya apa? Closing lagu bareng-bareng yang heboh. Kesinan? Oke. Okay. Santri pekok, oke. Okay. Nanti buat closing santri pekok. Niki nemu riyen Mas e. Dek Fatma berdiri gerak. Maju 10 langkah gerak. 10 ya. Oke. Okay. Yuk kembali bersama Nuki Tokcono. Pacar sing tak tersenyum ngalaku mulai diatur kamu jadi tombong obati hati senyora koko ikhlas koko tekan besok santri pekok. Yuk kita kasih santri pekok yuk Dek Ari. Dua lagu. Oke, okay. Oke, okay, kita kasih dua lagu. Niki bar santri iki santri pekok gak penutup nggih. Sak dereng santri pekok napa? Oke, okay. Kisinan. Oke. Okay. Oke, okay, kisinan. Yuk. Yuk.
Kesinan dua, oke siap. Ya, Dek Leni. Ya, bareng-bareng. Rungkat atau kesinan? Oke. Berarti santri pokoknya kesinan lorowe ya? Oke, siap. Yuk kesinan. Yuk Dek Leni. Dek Leni Fatma. Isi. Yuk. Rungkat. Rungkat, oke. Rungkat ya Dek. Oke, yuk. Ayo dong, dan diintekin lagu. Santri pokok. Lagunya apa mas? Oh, rungkat sih, rungkat, rungkat dulu. Ayo masih, dan ditok ke. Enak ya germonya ya. Mbak Manten. Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang. Pondokku melayang teko tenen tengis-tengisan. Rungkat ente-entean tresno tulus kumong tinggo telara. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh.
Oke. Satu closing, sia-sia mengharap cintamu. Yuk, bareng-bareng Nyu Kidung Kencono. Yuk, satu lagu closing. Terima kasih.
Kerja bareng Rakyat Kuning Audition System Master ini Anugerah Mandi di Jakarta. Bila masukkan kami dari awal hingga akhir ada yang saya berkenan, kami mohon maaf yang besar-besarnya. Sampai jumpa besok pagi tetap di channel Anugerah Mandi di Jakarta. Saya Kino Wibowo, mohon maaf dengan akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Amin.